ngendi nggonku goleki abot-abote wong pengen ketemu anadyan ado tak parani among nuruti karepe ngati barang saiki ketemu aku tega ninggalke aku kaya sumendal atiku kalau tumetes nalesi pipiku yen pancene ora tresna mbok ya kandha sing prasaja aja gawe kelati aku ora bakal gondeli kaya ngene lelakonku ambiyen apa kok dadak ketemu yen pancen ditinggal aku agawe gelo ati saklawase ngudi laras siaran langsung ngudi karya video syuting ada ngendi nggonku goleki abot-abote mong pengen ketemu anadyan adoh tak parani omongan nuruti karepe ngati bareng saiki ketemu kaya sumendal atiku alo tumetes nalesi pipiku yen pancene ora tresna mbok ya kandha sing prasaja aja gawe kelati aku ora bakal gondeli drame aja banter-banter marai kaget wae. Aku yo melu kaget ngono iki. Napa, Bu? Wayang kok mangan nggih mengke. Wis bar mangan masalahe. Kaya ngene lelakonku ambiyen apa kok dadak ketemu yen pancen ditinggal aku agawe gelo ati saklawase